Golong-golong ora mesake eman-eman kostume. Oh, eman-eman kostume. Ndak rusak. Dila mau dia Dila. Sesuk tinggo meneh. Dil. Malah jan. Iki orang ngrungokke jebul. Iki berarti berhantu tenan iki. Rebukan apa iki? Malah genduren. Gendis njaba melu ra? Gendis njaba melu mlebu. Dila. Kuwi kok ana jepitmu ning kene. Ora sida serem kowe. Ya. Iki arep rame-rame gombyake apa? Iki wis ana lise lagune, Pak. Walah. Tinggal dinyanyi. Ya aku dikandani, makane sok aku dijak lho, Sone. Jarem bukan maksudnya. Ya iki dene sing paling lawase Lintang Asmara. Dikasih Lintang Asmara, Mas Doni. Lali. Walah lali toh. Kasihan. Ya. Disalini sih. Iki mau nek request oke. Requestnya apa, Mas? Iki sik kanggungan dalem. Nggih. Nah, iki mau ngresake ana mawar kuning karo apa judulnya Dek Zaman Berjuang ngono apa jenenge? Nah, Caping Gunung. Mau ki ngomong yo ngono kuwi dadi aku ora ngandung kelingan judule. Lah iya. Terus enek Sido Rondo. Sido Rondo. Terus Sido tenan. Oh, Sido. Terus ana apa meneh? Kolosebo. Kolosebo. Nggih, mengke dipinangkani setunggal muka setunggal. Pokoke siji, mbok siji. Ya. Monggo Mas Tongsot. Ya, Mas Doni. People, are you ready? Iki senenganmu iki, Nduk. Ayo tangi. Yo. Iya.
siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasulatmi rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane katan balen jaani janji sampai mati sedaya pagi wong ayu tresnamu kinarya tampa sunatone hatiku senadyan narungi banyu segara rasaku ora bakal sirna Tri sejati asik bersama SB siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasulatmi wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku senadyan narungi banyu segara rasaku ora bakal sirna Wis tresno rapi soti pisah. Selamat datang Mas Gadot ya. Ketok Mas Liver mampun nanti terusan.
Dilong-longi riyen Mas. Ya. Antum-antum wektu karo sik Selak kari sore. dhewe ndak ora oleh rakomanan jam mengko. Sugeng rawuh seniman seniwati ngumpul nang kene kabeh ya. Aku grogi. Kayak gitu. Mas Munir terus ngapa meneh. Aku saya lego bias iki. Ya iyo. Oh ya.
Yang mana? Yuk. Oh ya. Ayo dis. Oh ya. Lagi Mas yo. Ho ho. Yo. Mari. Istirahat saiki. Apa kepiye? Segara madu wae. Oh ya. Apa? Heeh. Lah kok dirubung semut? Apa? Ora apa-apa, ya wis manut. Heeh. Segara madu, Mas. Apa diseru rubung semut kaya apa wae. Ayo segara madu dirubung semut. Tresno tu ing ati
Asmara segera metu Asmara segera metu Ya.
Kang Mas.
sing ati nganti tekane si jantung ati awas kakinya kaki Tresno ati gawe wuyo Tresno ati gawe wuyo uyuk nalendra satrio ing Madukara sumping emas pinggir karena sumping emas pinggir saking dewa kumajaya suralaya tresnawati gawe wuyo tresnawati gawe wuyo Alendra